ana wong iku wis ketiban giliran lho aku. Gilir aku dina iki. Kok glodake barang. Ya tak angkati lah wong kaya ngono ya. Dirungokno dhewe-dhewe. Mano manyar mondil-mondil kemanten anyar wetenge jendhil. Ya apa sih rek, wong iki wis gak perawan iki nek kok girane kaya kemanten. Iki rondo mulai jaman Majapahit kok girane kaya ngene. Mbak ya aja nemen-nemen apa ya. Kemanten anyar apa kaya ngene kemanten anyar. Sing tak karepne iku aja kemanten anyar. Lho. Kok malah dhewe. Oh, karepe gak kemanten anyar. Parekane liyane. Ya wis tak apa sing kok jaluk ya. Nang Malang mampir kerian bojone dalang iku sing lumayan. Micil sekarang kita yana kekereng wati abal-abal prange Pandhawa karo Kurawa karo Kurawa guyub nek goyop nek mari les bungkusan yang ngono goyop. Ngene iki sing darani wong ora duwe rasa rumangsa. Wong mbaya ngilingi. Ana aku ya kudu ana awakmu. Urip aku ya urip awakmu. Tanpa aku bengak-bengok sing kaya ngene awakmu sak keluargamu ya gak bakal nemui keenakan. Yen aku wis kadung muring-muring, tak puancal dadamu, tak candak sikilmu, tak sebetno kereta api sumil siramu. Mara pisan mara bango kaya ngono. Sing tak karepno iku nek wis mari tak sendani nek mangko lak mesti awakmu nganggo gamelan jula-juli. Waduh, kaya wong kenduren. Nek kene ngomong gemeremeng kaya ngono, kaya sego kate diangkat. Karepku ngene nggon aku wis tak sendoni, iku kok angkatan jula-juli, tabun bareng wis aku gak apa-apa. Pokoke sing ngrempet ya. Ngerti ya? Bacut jeplakno barang kebacut cedak. Tawur, buyar yo.
lho, Cikari wis siap nang jaba. Ya apa sih rek, mbok mosok. Maksudnya tabuh bareng iku sing ana iramane, gak gemberat. Gak kaya ya gopo perampok. Wong sing apik apa ya. Apa cojaplakna barang kabacut cita. Ngono kok. Legane pikir. Ngomong ilang. Wong ngidul ngitung mbok ngenteni selae kancane kok. Mulane pasamane bareng tak kenongi tapuane ocak. Murang-muring apane lho? Apa? Iki duduk barang kok bajak lho. Sidungan atase jula-juli gentenan. Kene karo jula-juli ya kok pangan ngono lho. Gentenan ya gentenan, tapi ya ngepek selae dhisik. Oh. Ayo. Paredang. Ayo paredang. Ngono lho. Lah apa wedokno ngarep iki? Gak oleh wedokno ngarep iki. Mburi. Iya. Mburi nek disaut kiri. Kiri. Ayo. Kali ya. Ing sini karyam digawe jalar. Yen wis dadi jalar lo toton sing rapi. Senajan ono pengaruh
Kang cak ora nurut Senajan awakmu nurut tapi wong wedok sengi rambune. ngawur ae lah gak tau adus kumbang tak klambimu iku Parikan boyo sing tapi cocokno jadi tumpuk ae nek apa yam mlakumu kok rendet mulane laku kurandet sikilku kecantol carang kok iso leket ya etok ngono lho jadi ang gak oleh gak oleh etok iso kene apa yam mlakumu kok rendet mulane laku kurandet kok sikilku kesrimpet lek kesrimpet aku ngerti sebab sewekamu ngapret mulane cewekku ngapret kok sebab renjan wah sapi gak etetan ya ya wis ayo terus sampai di mana apaan ali-ali wong ilang matan gantenono matane kucing penojo ayam biyen barek kawitane senajan nalika wetane aku liwat kene gawa parman kucing are iki wis dangdut ae wis tunggano dangdut ya iso mulai dangdut ya iso bayang pinggul waduh iso horek lho ta horek tumpuk-tumpuk bumbung wadahe merang cilik diempuk-empuk yen wis gedhe maju perang perangan Betawi durung aman ngajak Bali Jojo Kediri nyangking rasel isi utri telo dibuntel godhong ploso no tengah sawah nemu Joko katoke bedah wis santono wala apa tambah santen kono dirungokno kanca-kanca lah gak pantes ta ngene iki pancene bedah kacapan wis ngamet sing jarane jula-juli murah marit santen samanten piatur kula saelan boten warong rasa jare lek pikir aku iki landhep bisa ngono landhep apa apane sing kok catur iki digekno parikan mburi ya gak karo-karuan iku lek apa ditekakno wong
nang Cekoslowakia ya apa iki? Rumahane wong luar negeri masa ngerti julak-julia lho. Masih wong kono kepindho keseniane wong kene ta wong kono ya ana yogane. Yogane lho sapa? Ya ana sing kursus rono. Ayo kebangetan wong yoga kok sampe tekan luar negeri. Lho, apa eleke? Ya ana apike ya. Lah iya, kaya apa eleke? Ya gak ana eleke lho. Kesenian awak dhewe lek iso Ya iso iya pancene. dikirim lho. Nusa Kambangan. Ora apa nang iso kambangan iku. Mbok menawa menghibur, wong hiburan ku di dalan nang ndi iso. Iso ya. Iso nang Suriname. Iso. Suriname iso. Iso. Australia, Hongaria, Cekoslowakia, Sadaria. Ya. Dung pengkolnya. Kon kok Mawur. nyanyian. Ambek pernah kula apa sih? Apa sih lo? Kok bengak ya mbok mikir. Soale ngene kaya aku iki lak ya apa maneh ya, wong jeneng aku iki wong wedok ya. Dadi Lah rumangsa aku ana omah pikirku susah. Lah tapi apa maneh wong kadakku kaya ngene lho, mbok menawa mono dalan aku kek ana dalan nyambut gawe. wis gak ketok ta, dalan sak menit jembare. Iki njaluk golong ping pira? Ayo nang mburi. Tak paku mbon-bonamu. Maksudnya dalan iki gak dalan sing padang ngene. Oh, anu penggawean ta. Lah kaya ngono iku. Tak wis nyambut gawe ta. Nyambut gawe lho wis biyen no pabrik kaos. Awak dhewe ya Nang pabrik kaos ngentit ta. enggak ngentit pancene kecangking. Ngono iku. Lah ya apa nyambut gawe apa maneh? Aku wis ngalami, aku wis ndelok teko cedhak manyen ya percaya sebagai wong wedokan iku anu Wedokan apa? Wedokan lak sing durung resmi. Sing wis resmi ku wis diwedokno. sebagai wong wedok. Sebagai wong wedok. Aku mah ngomong arep oleh kok jare pene iku ngentit-ngentit enggak. Cuma iki guyon ya. Oh, gak apa-apa wong ngentit temen ya gak ero. Iku lak Iku lak persen ta. Ya sampe tarewangi lho aku dodol bakpo bareng. Bakwan wis tau. Bakwan Wis. iku nek aku sih gak pantes lho dodol bakwan. Lho enak dodol bakwan iku lemut lho. Apa? Bapak dodol bakwan lho bakwan ya. Nang bakso. Bakso. Anu esuk sawan bakwan, sore bakso. Rono bengi kok dikeki bak prauto. Panganan dhewe kan. Kalau nek awakmu mbok menawa ngincipi bakpoku ya. Ya omah. Dodol lah. Dodol. Lha mbok diteri apa oleh nganggur wong jeneng kanca. Langsung nang omah. Oleh bakpoku. Digoreng ta? Enggak. Dikum. Oh, Bakpo macem-macem ya ana sing digoreng, ana sing iku lho sing dikukus iku lho. Mau isine macem-macem, ana kacang ijone ana daging ana. Aku lek isi daging kacang ijo biasa. Aku pengen bakpo sing isi peloran. Jangan tak gaekno isi granat ya. Omonganmu ya. Kak, ya gendenan lak nurono, bojoku ya marung kok. Saiki. Sego wis. Ngarepe pabrik wis dina entek 3 pintal. Waduh, Adange tok iku. segone tok. Iku. Iya, murah kerupuk-kerupuk urang. Waduh. Tembayak gedhek. Dane ya selilitik. Iya, Omonganmu. krawon paku. Onde-onde ku selawe sak ndasi maling gedene. Percaya? Onde-onde. Sak ndasi maling gedene. Lah ku nek mangan ya apa? Ya wis biasa. Mulane rono ta. Walaupun ojaan. Gak usah bayar, Kak. Gak usah. Aku tuh ngurmati konco, cuma ya aja nemen-nemen ya mek situk. Dadi tak suguhi situk iku ya pangan sak bolo. Lah akeh-akeh ya dengkle rek. Kon niku ya apa sing barang durung dipangan kok undat-undat. Wong iku aja kaya ngono. Nek anjen awakmu iso oleh dalan sing enak, gampang. Kepethuk kancaku aku lek semain karo Sapawi. Sapawi ngrembug. Safari. Sapari kok sapawi. Yo, lho. Halo lo. Wah, jenengmu cilik. Apa? Halo lo. Halo ku bebas. Oh, tanggek halo lo. Ambek siapa? Ya mbek iki mbek Halo. Mariam. Mariam. Waduh ya, kon niku sing mesti sing digandeng apa? Apa?
Kadang-kadang Kartolo, wingi gandeng Cino. Terus jek rebo kok gandeng wong Grip. Dano Gak kadung. penyen kancane akeh. Gak apa-apa wong lanang wedok wong jeneng kanca ya. Waduh iki lho, Don. Kelambine dicap bajul. Lah iya ya opera wong wedok gawe kaos tok ngene. Sing iki gegere sing endi iki? Lho, Apane? Wong gegere padha kok wetenge. lho, iki isane kaya wong ya dijungkir. Kita aja dijungkir rek sendekno ngono. Ngawur rek kon wong wedok kok jungkir ndane melungsing ngono. Riri, olehmu ngenyek. Lho. Masih lemu nih komes iki. Oh, iki sing delok-delok tante-tante iki. Iya. Karena jare ono sing aran Tante Sun. Oh. Sing Mariam jenenge Kartijo. Jenenge sing asli ngono mosok Maryam iki. Apa? Ngademan. Ngademan. Usum apa ri ngono ri? Kono ta. Wis wong geger. Lah kon pun Usum blembing wolo. ngene lho. Aku metuki kon mangan mbek Maryam iki ya sedikit banyak iku jange tak hormati. Wah, Kok nek ngurmati aku kena soalnya aku yo panjenengan arang-arang kading yo mangan yo enggak. Iya. Leleki Mariam iku ojo dihormati. Kon isin kon. Ojo dikebiawi ya Mas Wong. Mas wae ojo kebiawi ya, kebian pacul. Wah, Anu. jauh ya aku paribasan ngono ya. Ojo dipadakno. ya pacil kalau maling garap sawah niku. Don montori. Eh? Montori. Lho, nggih motor wae. Papat. Motormu dhewe. Bane gak ono. Lho motormu dhewe ta. Iya. Apa menawa kreditan durung putus. Oh nemen wis gak putus. Entek. Tapi ngurmati kanca gak didelok teko barang ya. Iya. Kan kanggo anu. Siapa ngerti nggawa motor gak nyekel duit siapa ngerti? Gak tahu iki nyekel dhuwit. Lah iku apa? Wong anu njaluk dhuwit bensin nang omah. Iya. Kadang esuk dhewe. Ayo rek mangan rek nang restoran rek. Iki enak iki. Iya. Saiki milih restoran ndi rek sing paling bersih. Padang. Mesti Padang. Padang. Agak bersih. Engko nek Padang. Mejane ya bersih. Lho, maksudnya bersih iku sing dodol iku rajin ngono lho. Lho masih iku nek rajin ya ayu-ayu ya bersih, kadek ya enak-enak masakan. Enak-enak ya. Saiki mlebu restoran nang telu ya. Oh, restoran ya? Iya, sadurunge mlebu delok kalau. Ono tabel kalau. Oh iya iya. Kalau. Apa itu? Jagalah kesopanan. Lah iko. Iya. Lah sing pikir kula nih. Jagalah kebersihan. Lho iya. Lah iku dhuwur gitu. Apa? Jangan pencilaan. Wis tak jangan pencilaan iku bumbune apa? Lah wong kate mangan mbok moro mlebu blusuk. Mangan petuk sego nang diuntal-untal ku nak wis. Kasih ayam. Siji apaan wong mangan ada kesopanan sing anu. Lho, wong iku adat Jawa Timur iku nek mlebu kesopan kesangan dadi wong urakan. Iya iya. Terus Waduh delokno. Apa itu? Piringe bersih-bersih putih-putihne. Waduh iya ya Ri. Trontai. Waduh. Garbune lho. Iya. Gelap-gelap. Gilap-gilap. Delok niku lho. Apa? Bunder-bunder. Apa? Ndase wasu. Lah sing jaba iko. Wong ya kebangate mangan mbok ya wis moro mlebu rek mangan ngono ae lho mbok ya wis. Ayo mangan bareng ngono ae. Gak apa-apa sih wong mangan kok. Waduh rek adange susu itu lho mentek-mentek e. Iku ya iku tentretes. Lah sing iko tomat. Wah, Abang-abang. munyuh-munyuh rek. Gilap. Cilik kalau enak rek. Apa? Jeruk kikit. Ayo. Senang peliket lambemu ya. Iki mangan rek, mangan. Mangan wis ta mangan. Biasae kon mangan sego apa lo? Aku sego gule. Oh, aku ya gule. Lawakmu yam. Wis sego pen-penan arek mangan. Ben-ben. Enak gak digoreng wis dipe sengenge ngono karak. Mangan lho ri mbok ya wis mangan kene Wong iku gak seneng gule sapa ngerti, bae seneng sop. Wah, ya sop enak lho. Oh, sop. Nek sop itu sop kabeh. Sop buntut wae. Iya, buntut apa? Buntut jaran wis. Ya buntut sapi lho sop buntut lho ri, mbok wis ayo nanti pangan. Lah, sop ya. Saiki ngombe. Wah. Seneng kamu ngombe apa? Ngombe susu. Oh, aku ya susu. Lah kon. Banyu ati mari.
Ah ngomong banyu aki. Susu. Oh, susu. Susune Nah, gajah. Susu itu lah susu kabeh ta. Susune apa? Gajah. Itu kan susu gajah wong kok dhewe duwe ngono lho. Apa wis gak ana susu. Wis mampet. Apa wong isi kaos kaki kan. Ya apa? Kira-kira entek pira Mang lho? Oh ya wis. Mangan terus gedang terus ngombe pira? Lek 15.000 ya entek. Oh, 15.000. Soalnya restoran sih juga warung Sing biasa. ngejak ya wis aja kuwatir. Iya. 15.000. Iya. 15.000 kabeh Mang ya. Iya. Sik selang ono dhuwit dhisik. Apa mau durung tau dikaploki Jepang yon. Kon omonganmu kon ning nraktir aku ta ya apa kon? Lho, ngene lho. Sakjane iki Mang aku ya tok mancing-mancing tok rek. Sakjane iki Mang aku kepethuk kon iki Mang ya jange ana kebutuhan ya Mang. Kon lek mancing aja mancing wae kutuk ri. Apa? Bab segoro kake kapale, ngono lho. Terus gak penting Ojo arek pusing situ kan. wong situ, bab segoro ku lak jembar ta. Maria make kapal. Ya tangane kapal tok ngene lho. Wis kebiyen iki. Tangan nggih boto barang are. Kate gak ngapal ya apa wis dines ana kono wis kesuwen. Iya. Lah lek ana pesenan boto sak lekso ya ditandangi jen Mojosari. Tapi yo nyambut gawe kana eleke. Apik ae pokoke gak nyalai ta, gak nyalai hukum. Macam-macam. Terus rabi ae kaya. Wis kebiyen iki. Ya Rondo. wis rondo kurang tahun iki. Ayo drabi wong loro mari lho. Ngawur ana. Golek tanggamu gawe wong nenem ya kena. Wah, Ojo nemene lho. kono aja anu iki lak wis dibojo, cuma sepiro bojone. Lho, ndi bojone? Lho, sawakmu lho gak sepiro bojone, cuma yo gak pati kenal aku, gak sepiro kenal gitu. Ya Tahu. jane iki mau sekate mulih aku mau. Bojoku mau wayahe sarapan. Dan aku gak mulih ya apa iki? Sopo yang dipangan? Lah yang biasane ana aku ya ana sing dipangan nek gak ana sapa sing dipangan. Pokoke yo Kan lek ayam gak peno ganek lho sing ngeduk mangan sapa? Lah ya sing masakno sapa? Biasane esukne orang-orang dhewe. Panganane ku sore kecoak. Aku gak tumen iki bojone iku nang turu sak tempat tidur tinggal wong loro gak tumen. Iya. Ya turune kok ngono. Apa? Apa kok sing-singkuran ae ngono ya, Mas. Gak Lawamu ta. Kaya gak ngono nang kaya ngono. Wong lanang kena diatur. Ngono nek tak singkur jare kok masangi ngono lho. Ngono. Wis gak enak to wis rek. Panjene siji. Singkur. Wong nek durung dadi bojo pancen tresnane nemen nek dadi bojo kaya dulur lho. Dulur apa singkur-singkuran? Tapi kan kawin iku duwe anak ya. Aku duwe piro biyen ya? Biyen 4. Iya, baru 5. Mati siji. Oh, loro. Gak tak icaki. Seneng kamu. Tapi mbobot maneh, lemu lho. Gak bobot iki. Bari-bari basah. Wis mulya kok di balik sih ya. arep-arep Iya, iya. bojone. Ya sini kok mampir. Ada duit ta kalau duit ta? Wis aku ngandel truk ae berarti. Arek ku bojone ganta-ganti ae. Gak mesti. Panjene wong blater. Iya kadang-kadang nek wis kantean wong lanang ya wis gak peduli. Kantek belantik terjang. Gak panjene ndek iku mbuh ya apa. Aku tak mulih sik ya. Lah apa? Wis kembang sentul peno ngalor aku sing ngalor. Ngono ta. Oke, apa sih kembang sentul kon ngalor-ngalor. Ya padha ngalore bareng. Kon gitu lah ngalor. Mau ngalor ae. Bareng ya. Dikasih ini. Malah dungaran sih, nyeluk ada dikompliti barang. Lho, lah biasa ya apa sih? Padha ngawang-ngawang adat. Ya gak ada ngono ya dek, ngono ae po, ada dikompliti. Lho, kon kok tak celuk dik tok, jenengmu kata katutno kok jarine awak dhewe iki. Kayak ngetok-ngetok noleh Tak banyak iya. ngetok nang rabi kon niku. Yo. Ya apa sih karepe? Sampe niki lho ngejak rundingan apa? Aku ki males nek sampe ngejak rundingan.
Soalnya rundingan sampean niku mesti merugikan. Waduh. Kon tak jak rundingan niku tau tekor piro kon? Buktine sampean nek ngejak ngerundingan mesti ngejak dodolan ae. Terus ya apa sih rumah tangga nek dodolan terus ae? Lho, wong iku ya ana kurange. Ya ana lebine. Gak soale tak kon dodol-dodol bekakas sama ngono enggak. Sama kon iki tak jak omong mana omong sing enak ngene lho. Lah iya terus ya apa maneh nyambut gawe apa? Sampeyan niku beke anu gak jodoh beke cak dagang. Lah karepmu ngejak pegatan lho ta. Ya kan ngono sih ya. Ya apa sih? Waduh, gak jodoh barang kok kasep kok tangi lamun. Lho, gak jodoh iku nyambut gawe niku lho, gak perkara jodoh ambek aku. Oleh gak jodoh kono bener wong aku nyambut gawe ijan kono omah liyane berai. Isuk berai, sore berai jam 3, esuk berai, malah aku tangi girap-girap ndelok kon. Angel anjen sampeyan niku ngrepoti. Engko gak berai. Berai iki ana waktune ngelencer. Lah ngajeni wong lanang sih. Maksudnya- Waktu-waktu anak tamu. Rapat. Iku berai kena, kon niku ngawur, jange masak berai. Iku berai ini sapa? Coba. Ya bojone. Lah masa aku Oh. mbrayani wong kampung. Masa kon berai ini dina ping 7 ngono sakjane aku lak wis tuwa ta. Ambek ngono-ngono sakjane lak wis pensiun. Sampe niku wis ngakoni ta nek tuwa. Lho ambek ngono-ngono iku pensiun sakjane. Oh, sampe niku enggak diomongno. Wong iku ya. Nyuguhi mangan wong lanang sing enak. Mending aja ngono carane, Dik. Kon Nek lho iwak apa? ora tak peseni sih wingi. Dik aku kepengin iwak yuyu dibumbu rujak. Apa oh tibake? Men-men iku ya. Yuyu ngono lho. Ya oleh tapi caramu masak keliru. Men iku yuyu niku digodhog dhisik. Nek wis mateng terus kon nggae bumbu rujak. Terus yuyu tak cowek dipenyet sampe bumbu rujak ngono lho. Tibake aku masak wingi apa? Kon keliru ngono lho. Piro apane sih? Kon nggae bumbu rujak dhisik. Yuyu tanpa kon godhog yuyu urip pancen klulu cowek. Sambel rujak kon popokno yuyu. Malah aku mangan sego tak peluk yuyune ngelencer. Yuyune brangkang. Ya apa tak kewiting tak tutuli sampai teko perapatan ngono jare. Salah sampean dhewe. Sing gak iso iku sampean. Lah aku ngiting yuyu perasaanmu aku iki weringsang ngono ta. Lah iya nek yuyune brangkang ya tetep ana brangkang ngono. Aku bosen geger ambek kon sajane aku biyen gak ngira kon. Lho ngono iku, undat-undat. Ngerah mbokmu. Lah lha apa sampean gak ngrabi mbok kok oleh aku ayo. Lah kon gak banter-bantere menyanmu ngono gak ngira aku kon miliki. Hah? Ketemu pirang perkara aku ndukono sampean niku. Nah, lah nyatane aja ngono ta. Wis Dik gedung ti bomburi kon. Coba sih biyen aku gak oleh kono gelem ora binyonya Cina wis ngomong iyo aku. Bareng Nyonya sapa sing gelem sampean rabi? aku dirabi Cina mo, dirabi nyonya Londo mo cekewindung oleh kerepeng ini. Sampeyan niku ngenyek saiki. Atase wong lanang gak nyukupi ae ngenyek wong wedok. Kalau jangan ngomong gak nyukupi lho. Buktine nyukupi Coba. apa ayo? Apa kon kurang seminggu tak belanjani 1.500? Pikiran 1.500 sak minggu iku cukup apa caca. Yang ngirit sih carane. Dadi bojone pirang-pirang tahun klambi yo sik pancet kotak-kotak. Waduh. Sampai ngelek gitu aku. Kok iso pancet ya apa kon gak ganti-ganti ta? Coba kon durung oleh aku biyen iku klambimu piro? Klambimu piro? Klambiku yo 12, Cewekmu piro? cewekku Iya. 7, Bareng saiki bojo oleh aku yo melorot kari piro? 3. Lho, lah wis untung-untungan. Ngono ta? Masih aku kalung gelang ya tukane wong tuaku. Waduh, kon untung-untungan lho oleh wong lanang tukang koyang ini temen. Sampe niku anjene remak kok anjene. Lho, gila sing lanang remek ya apa sih kan? Lah iya wong Sing remek iku apane? Coba sing remek apane? ya pikirane. Mbok anu nalar golek gawean ya apa carane? Waduh. Kula-kulaan ta. Wong iki aja ngoyo-ngoyo, rezeki ku nek digoleki, rezeki kadang-kadang melayu. Wong iki sangkur meneng le prihatin, mangan Iya. gak mangan meneng. Sesuai Pirang dina? nyatem. Pirang dina kon gak mangan? Pirang dina kon gak mangan? Ya hitungan dhewe. Ono sak wulan? Ono. Wulannya dorong. Lah yo cek turun. Nek dijangkepno dhisik sik ah.
Ya sida brengkes. Emang ngrepoti kok nyene. Oh niku repot. Mbok nang kanca-kanca hubungan iso dagang ngopo? Dagang ngomong kapital gak duwe. Kon ditangi bondo ya gak kon utangi aku. Kok iso utang aku lha kowe tekan ndi? Lah caramu mesti gak iso ta kon becak-becak ngono. Ape dhewe ae wong lanang ya apa ngono iku. Ya kentendang Dik, Dik kok sing jagane wong lanang ae, anak wong lanang gak duwe kaya ngene iki lho. Wis awake dhewe iki noleh sapa? Heh? Ya iya, ngene lho carane. Sampeyan niku kliru dijak hubungan ya. Kongkon dagangan, kulak-kulak barang berangkang. Oh. Kaya wedhus, sapi. Wedhus, sapi. Lah apa sampeyan ngusungi wong lumpuh? Iki Kok iso mlangku dianggap berangkang diusung rene. lah Sesuai sesuai tambah beban, kok ngerti? dhisik ta, barang berangkang. Wong lumpur kaitane kan berangkang sesuai lak iso ngadeg ta. Iya arek cilik, nek wis gerang wis gak iso. Timbangane kon tak kon kulak polo gemantung kaya ngawur ae. Apa? Polo gemantung iku dia ya pencit. Iya. Lah aku kulak apa sih? Halo. Iku duku, kon enggak. Kulak apa aku? Kulak wong kendat. Lho malah ugirap-girap iki coba. Oh, ngono. Kon niku ora bola aku iki gedungmu apa sih kon biyen lak asale wong desa ta? Awakmu kuru, rambutmu arang, gelungamu sak keceput. Saiki kekuton ta. Mlaku angker, kangkur glukur andil. Kok iso kaya ngono iku? Kon dadi bojo aku biyen nyambut gawe apa? Macul. Bareng saiki kon dadi bojo aku, tumun kon tak pacul-paculno. Lah lha apa kok dipacul-paculno? Lah ya tumun nah. Lah sampean po nek gelem kono. Gelem kon niku. Wong gak perlu geger, wong nek geger iku atur rezekine. Wis ngerti ngono kok ngajak rame bendino, aku ngono gak seneng rame. Geger, gak rame tapi geger. Ya enggak sih. Ya Lho usaha. kok iki lho, sak kurang-kurang aja perintahku kon niku. Aku ta sing babu. Kon babu. Lah aku ngomong anakmu ngono ta. Lah iya nek wong lanang gak gelem usaha ya. Lah ngono aku iki bojomu tak kacung-kacungmu coba. Makel aku mosok kok atas sing ngoni wong situk ae gak iso. Sewekmu kari piro sewekmu? Takon maneh diwarakani 3 kok. Lah wis telu kok aja alah. Sekolahno maneh. Aja rambut akeh kan di sekolahno ya. Dekos. Meto sampeyan iki wis meto. Disuntikno loro lho. Kok gandeng wis nama ya. Nandi? Ya tak golek usaha nang kanca-kanca ngono lho, mbok menawa ana kancaku pandangan sing apik terus aku dijak. Membawa hasil lak kok anak sing untung ta. Ya syukuran nek gelem ngono. Jale kon njaluk rambutmu digril. Blas, mangane arang-arang atik ngrilno rambut. Lho, kan aku pengin ayu maneh, bae ayu aku pengin tumpuk-tumpuk. Wis gak atik brai, sing penting iku cukup mangan. Gelangmu tretes iki, Jon. Tretes endi? Gelang tretes iki lho. Tretes iku ta. Kidul kono iku. Iya, gitu lho Dari pancen. kriket. Kok iso ngomong gelang tretes-tretes apa? Oh, pancen kon niku wis. Tadi kan wis gak pikir. Normal ya. Oleh dhewe lho, Cak. Iya iya, tawakno lah. Kamu metu-metu. Apa nek metu? Oh, kon durung tak pasang peneng ngono lho. Dak kan wong lanang ngono. Nah ilang ya apa, Pak? Ya wis nyambut gawe tak dongan oleh kaya. Tawakno rezeki. Iya. Wis leren jula-juli. Yo pare nyambut gawe pirang jam kok wis. Lho, ana sing gledak kuwi kan. Wah rusak iki. Kepethuk wong remek tok iki. Yo apa nyambut gawe wis gak ngreken. Sing penting awake iki ngapalno sembarang nyambut gawe diapalno dhisik. Wong macul lek gak diapalno yo sikil yo kepacul. Nyambut gawe reng-reng lek gak diapalno lek kliru ya dilokno karo wong. Niki enake goleki arek-arek.
Aduh, kepethuk iki maneh. Sita, kanca liyane iki gak ono ta. Kok mulai? Pancen wong papat iku. Apa rek? Mosok set A sampai B yo pancet. Aduh, repot kan iku kakan bola kok ngersula. Tidak titik ini pokoknya maler. Aku liwat iringamu. Iya. Nggo tak rungono lho, jabane gedhe tak kon geger mbek bojomu ojo gegeran ndi. Wong lanang geger wong wedok iku gak ilok. Wis gegeran sapa lho? Mas wong wedok nenteng-nenteng wis anggapen sepi ae, wis kon turu wae. Engko lek sego mateng mangan ngono lho. Wis turu wae tadi. Mangan turu. Iya. Ya mbuk-mbuk lho. Ama gak geger. Lah apa? Ya setengah bengkerengan lah. Kon iki golane kucing lah bengkeringan barang. Kan malah kucing-kucing kok aku. Mbok ya dirunding cara sing enak. Ya apa enak rumah tangga. Kelemahan itu apa? Apa persoalan itu dari ini? Diteliti apa dari itu? Dan suatu kertaan itu dari orang-orang geger-geger seperti kamu itu. Kan bahasa Indonesia iki lah kabotan jas iki lah. Saya ngomong Jawa. Bahasa Indonesia. Adidas. Singkrak kan gak. Adidas jerone Adidas. Oh, mari tak broto kan kayak mari tak wasrekno rek. Pandhe giling iki 500 iki. Loh, Ya apa? pasaramu lagi menanjak. Lho iya. Mumpung ini Broto jaluk tolong swidak mesti. Sampai nyanyi yang sekapan. Ndara sih melo aku. Tapi gak apa, iku dulur tau nulung aku. Kawinku biyen yo nanggap Cak Broto iku. Oh. Malahe lakone wong nanggap wayang sih. Rabine uler sing genit. Dadi oleh uler gilan. Lho. Apa? Wah, aku iki butuh keuangan kuwi. Ngene lho. Lah kon kepin uang, lha iki apa uang kari loro iki? Gelem tak ae. Uang muka dasto. Lah wong dudono uang Kon lha apa? ganggu iki. Sambat nang aku dhewe untukku loro gak sambat dadakno. Wis ngene lho. Aku saiki mlaku-mlaku bae kepethuk kanca ta aku. Lek menawa ya sapa ro? Iki lak dina apa ya? Dina apa? Iki. Gak mesti muteri dina iki wong bendina diputer. Iya, gak mesti iki dalu ya. Gak mesti lek kangen diputer dene gak anu ya didol eceran ngono. Ya wis mlaku-mlaku lah. Wis pamane mlaku-mlaku. Ana rezekine awak nyandung dompet tuh pamane. Iya. Bareng tak delok dompete Isi mbako. kon tak kei separo, kon tuku nang aku selawe ya. Durung-durung nyatek ana dhuwit 100.000. Oh, tak gawe dagang mbak aku. Iki sik tamasya wong apes iki lho. Duit sapa ilang 100.000 to, Bang? Lha sapa ngerti? Wong lak ana laline ah. Wong blae teko lali, nemu dhuwit 100.000, tak gawe dagang. Lek digemangan tok entek. Wong saiki ku primpen-primpen nyekel dhuwit. Kon wong wedok ah. Iya. Bojoku nyekel dhuwit 10 tuwale kon disewiset sampe metenteng kan. Manyane bojomu mleki. Iki upamane pedagang gede dhuwit 1 lek duduk apa-apa rutuh, nemu dhuwit 100.000. Temu. Wah, aku tak gikulaan. Iki dibagi ta kon ijen aku. Lha kok njaluk ah? Lho, Kon kon iki jagakno mbek golek. Wong sing kon wong sak delan niku kelangan dompet loro. Ya situ. Lah iya. Mulane sine. Mulane aja jagakno lek aku nemu dompet kon niku ya uri-uri nduk lara-laran. Lele-lele kon iku. Lara-laran mbek ono. Iya. Perasaan aku iki wong dolanan wong leles. Ya lek 50.000 ah. Lah ya paroda. Tak kei 50.000. 50.000. Kok gekulaan iki? Lho iya. Kula apa? Saiki ngene lho aku iki lah gulaan kanggo kebutuhan masyarakat. Iya. Cilik, ya tritengok dhewe iki. Iya. Wong cilik lah, wong dempil lah pokoknya. Iya, ya segalane wong curut putih Pak. Ya. Paling nang lentrik kon. Tri apa? Tak kulakno iwak asin. Oh, dadi mangan iku elek-elek pokok waras. Lah, ya tahan lama ya. Iya. Masih gak payu seminggu, 2 minggu. Gak payu doyan. Susu payu. Susu lah payu. Iya, gak payu duyai, susu dadi gudang uyai. Wah, ana apike, lah lek aku Iya. gak kulak iwak. Aku tak apa? Tak cocokno, kadang saiki lak pari-pari kok ana sing dikek racun tapi tikus gak mati ya. Iya. Tak kulakno kucing, duit 50.000 tak kulakno kucing kabeh. Lon kucing. Kucing. Kon dek nduk sawah. Ya wis tak dolno wong sing rumah sawah iku. Ya bahaya, kulak kucing itu bahaya. Lah apa? Niku kalau mulak gawe memberantas somo ah. Iya. Gak kenek.
Iya, tikus nek sawah disemprot tambah obat tikus. Iya. Terus tikus dipangan kucingmu kan gak bunuh diri kan. Pokoknya wis tak dol wis duduk hakku ah. Tak dol nang wong-wong iku. Oh, tapi ya aku pesen ae lho. Apa? Kan duwe kucing, iku cancangen aja konculno. Loh, kucing dagangan dicancang lak kuru lak kale Fadi ya tak umbar. Lho, Lah, kuru Bang. gak kuru ku urusanmu lho. Lho lah ya urusan Tidak aku. kuatir iki mbok menawa kok mangan iwak asinku. Lho, Aku lak rugi ta. lah lek kon wedi dipangan kucing kuwi wasinmu ya gedhe kono mamu. Lho, Sing lah. rapet. Rapet. Iya. Tak dipilih njaba. Heeh. Gak kena sinar matahari. Lho, lek tambah ambune dadi wong sak donya lak no. Lho gak urusanmu lah kucing lak saknane ono banting mangan banting ono iwak klothok pangan iwak Kon tak klothok. elingno lho lho. Nek kucingmu sampe mbelaran nang nggonku mangan iwak asinku gedene sak cuwil. Oh, wis gak hitung kanca. Lah apa kok? Tak pateni. Kucingku kok pateni? Iya. Iki kucing dagangan lho, Ri. Lho gak berdul. Kon lho gak peduli apa kon? Saya sembrono kucing dagangan lho. Berarti kok ngrugekno wong liya kon. Lah wis mangan iwak asinku iku. Kok lek sampe oh gepuk kucingku. Gak trimo aku. Kon gak terima. Lho gak trimo. Lho kaya karepmu. Lah, ayo tak repono kon. Ayo, repot. Ayo lapor. Oh, Apane lho, kok? ayo. Tak pikir sing salah iki biyen paman. Umpama aku gak nganu to eling-eling wong paman iku minangka bapak. Lho bareng aku diolehno Maryam lho. Aku iki buruwe tah ya apa aku iki. Wong gak arep-arep kaya bojo. Ya apa wong aku bendina ditinggali ae. Sing masak aku, umbah-umbah aku. Cak, Apa? lah apa peno delak-delak kono omah. Ngrasan-rasani wong wedok. Ya ngerti ya saking apike kelakuanmu ya. iki. Walah. Omonganmu kok malah antep ngono iku. Wis anu ta wis duwe cong-congan liya ya. Kok tak bacok pencetmu kok, Nduk. Kon gak ngerti perang-perang dina tak ancam kon niku. Oh, parek wong iki malah ganas. Karo wong wedok malah bacokan. Sajok mangan gangsir wingi mbok. Ya apa? Kok malah sadis perbuatanmu. Arek udah tau dipancal igane iki. Walah. Ngomong-ngomong. Dadi aku ki mau dadi wong wedok dadi pancal-pancalamu ngono ta. Saiki ya apa karepmu ya apa? Nek gak gelem tak pancal dadi saduk-saduk aku kene. Sajake kaya wong lanang-lanang. Mbok ya sing gilek nyabani omah. Wong aku iki bojomu aku kon tinggal masak aku. Marung ngono mbah-mbah aku. Mang sampe gak iso jangan aku nggawe rempeyek, meyek dhewe. Ya kalau jangan terus tuku peting ya meting-meting dhewe. Gak duwe ndok ngendok dhewe ngono ya. Gak. Wong aja ngono. Mulane awakmu kudu ngerti ya. Iya, iya. Wong wedok berbuat sing bagaimana iki demi keluarga, gak kanggo demikian enggak. Kanggo keluarga. Enggak maksudku iku aku lunga, saiki ngrumangsani wong lanang iki wis gerakane wis kurang sehat ya. Aku usaha Mas temenan. Saiki tak undang masak wis untung awakmu. Wis Marono, iya kan usahamu usaha apa sih? saiki ya. Iya, iya. Kurangan nopo beras aku sing usaha. Iya. Sampai tas iki awakmu wis gak nyambut gawe perang tahun. Iya, iya. Sawah sing ngerjani ya aku, nggaru nyingkal ya aku. Seneng nek wong wedok ku nyingkal. Mesti nek wong lanang nyingkal. Terus Kok awakmu kepengin tak singkal. sesuai aku dadak wedi ndelok kon iki. Nyandang kemanggomu wis gak pokro apa kate tangga kono ana sing kate latihan ketoprakan. Mulane ta sing gelek mulih nang kampung. Apa? Ya apa meneh lak jange pilihan lurah, nek kene lak gak ono lurahe sepi. Lah penduduk kene jange nganakno pilihan. Aku macak kaya ngene umpama lho iki. Aku ndek kene dipilih dadi penduduk umpama aku dadi lurah. Lah ya pantes sih. Lho, guyu. Aja ngayal.
Lah gane elek sih wong menungso duwe cita-cita. Nah cita-cita iku ya bagus, Nah, tapi iya. ya delok keadaanmu bendinane iku nek Apa? awakmu kok nandur kebaikan Iya. untuk masyarakat kampung kene, Heeh. otomatis awakmu dipilih karo wong kampung. Belajar to sedikit demi sedikit. Ya. Lah iya, aku ya ana untunge upamane awakmu dadi lurah. Lah aku mesti kan dijeluk bulurah. Lah iku kan Iya, apik ya. Tinimbang awakmu dadi carik, Ya mestine kan dijeluk burik. nek awakmu dadi sinder. Ya kan dijeluk bunder. Ya beser. Wah enak. Ya enak lurah dadi burah. Mabiar ya. Burah Nah, enak. aku ya seneng nek anjene Iki cita-citane. ngene. Umpamane aku saku dadi lurah duwe cita-cita sing luhur aku. Heeh. Kepingin wargakno uripmu, tak gekno omah. Heeh. Ya gak gede-gede sedengan tapi ya ana lotenge. Terus kon perhiasamu tak cukupi. Ono lotenge aku ngerti, iku karepmu dhewe, kesenenganmu dhewe. Apa? Nek layangan ya gak playon. Apa? Wong dadi lurah kok layangan niku. Lah ono pantes ngulukno Wong jarane omahe lurah dadi ya ceke disegani karo penduduk. Iya. Lah terus tenagamu iki tak hemat. Heeh. Tak suwargakno. Terus tak golekno pembantu. Maksudnya pembantu gak buruh ngono enggak. Apa? Ya ijinono rek, eling-eling wong lorone wong loro. Saiki enak aku ijinono rabi wayo. Ya. Awakmu durung tau tak geblek. Wagermu. Kate rabi loro, Lah ya apa? tak wayo. Cintamu Cintamu karo 50%, Mas. Ya kok iso ngarani ngono? Iku nek rabi loro. Iya, itu nek rabi loro. Nek rabi papat. Mantep wong wedok sitok nyelawian ngono. Iya, seneng nek aku dadi mantep selawian. Wis gak setuju aku nek caramu kaya ngono. Lho, wong aku iki lurah lho ya. Aku dik wong dadi wong lanang lho. Kon gak nganut sak karepmu. Wis Nantang perkara. lho pancene aku ndolek wiwilan kok. Yes. Lho temenan. Gak apa-apa, Dik. Lho, Sajake. lah aku ki bojomu kon dik-dik ya. Lah awakmu aku kate kok wayo. Lah nek gelem, Ya akeh gak gelem itu. nek gak gelem antuk nyingkir. Minggat to kok kene. Wong omah sakmene gedhe niku gawen aku. Sopo? Iya. Ya bener gaweamu tapi sing ngethok pring aku ayo. Hei, minggat to. Lho, minggat ya minggat. Ya. Sajake kaya lanang-lanang Lho dhewe. temenan. Aja apa awakmu? Aja gelut. Lho ayo padha lanange. Omonganmu mung gelut aku ya kalah karo Wong lengenmu. emosi gak kena ngono, wong wedok juga sembarangan. Nah, Aku wong mikir, wong perkara persoalan sepele wayu ae gak sepele boleh gak gini. sepele iku persoalan yang besar itu. Apaan? Wis nyingkir yo. Nyingkri aku, Tak tutupane lawange wis. tutupan. Gak usah balik nih. Enggak. Balik lapo? Balik tak Lama kok tutup lak ndi aku katene. Aku balik. balik oh. Lu aku minggat. Lah kok mumet ae kan niku. Lah gak apa enggak. Lah kok nyimut. Mana ya wis titenono ya. Wong delok kon wis blenak ae. Ya terusno, bisa aku tak nyingkir bareng wong tua aku. Wong tuwa apa? Apa? Ya prauto rusak iku wong tuamu. Ngomong kamu. Ayo lho. Ngeten apa, Dek? Lah iki lho mesti. Anu, sampean sinten? Lho kula lurah mriki. Oh, Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu, Pak nggih. Nggih. Niki kula kajengi lapor. Lapor. Nggih. Lor pot. Nggih. Niki lak ngeten nah. Kula nemu dhuwit 50.000. Nggih. Nek kula pangan biasa entek, Entek. ilang larine. Bener. Kula kulakaken kucing. Oh, diulurno. Nggih. Kula kulakaken kucing kula umbar. Dadak digepuk kali sapari. Lah rugi kula. Nah, iki apa? Sing dagangan iki. Sampeyan iki tangga ndolek perkara nggih sampeyan niku. Lho, sampean lah mboten sembarang persoalannya. Lah napa wonten kucinge tangga kok digebuk sampak matek? Lho. Nggo nggih anake tanggane ditutuk. Iki kan bener e, anak niku kula gepuk. Sebab kula niki tak dagangan iwak asin nah. Oh, nggih. Lah kucinge kartolo niku mangan iwak asin. Lah nek kula ni barang dagangan dipangan kucing, napa nek kula mboten rugi ta? Oh, sing salah sampeyan, Dik. Salah napa? Wong enten tangga, kulak iwak asin, iwake DPP ndek latar. Kucing sampean sampe numbar. Lah karo sampean? Mbok ya ditaleni. Lah lek niku kula cancang kuru, lak rugi kula. Wong kucing dagangan. Kulake lemu sih. Lemu. Oh, bener.
Bener Kartolo, Dik. Nek kucinge Kartolo iku kulake lemu, saiki dicancang kuru. Sampeyan purun nglironi daginge kucinge Kartolo. Yo dhisik ta. Sing dipercaya niku lambe sampean tak kencet sampean. Sampeyan lurah kok miyar-miyur, mihak ngriki saged mutusi napa mboten sampeyan iki? Dadi lurah kan ajine perkara wong loro to. Pun ngeten mawon kula putusane. Nggih, wong kula selaku enten elek-elekon di kampung mriki dipilih dadi kepala perampok. Kepala desa. Nggih, kula putusane. Dik tolong kucing sampean sing dipateni kali Sapari, gedhe cilike kula cek semrep. Kula lironi, Dik. Sampeyan jupuk. Kan iki, Ayo napa? kucing digepuk nih. Nggih. Kucing Kucing sampean. kucing nopo? Lho kucing napa pun pringas-pringis. Loh, niku saumpama ta. Saumpama kulak kucing. Mboten lupa nih, Pak. Wah, guyon. Dik Sapari? Nggih. Dadi kula menangani persoalan niki cek mesisan. Dadi iwak sampean pinten kilo? Nggih. Kulake wau pinten pintal? Mungkin kula timbangi. Dene enten kekirangan niku kula torokane, Dik. Lho, iwak pundi? Iwak asin sing sampean piye wae. Iwak asin? Sing dipangan kucing Kartolo. Umpama kok umpama kula kulak iwak asin terus dipangan kucinge Kartolo umpama. Pun terang-terangan nggih Sapari kalih Kartolo niat ngaco enten bali desa mriki. Pun, ae bujar mulai. Loh, Kok mboten Pak, enten omah nganggur. nganggur gawe. Ngene iki nganggur niki terus. Lah terus karepmu ki ya apa wong lho? Gak ada penduduk pengangguran seneng ah. Ya gak seneng sakjane. Tak nyambut gawe mriki man. Tapi tolong Mak. Nyambut gawe apa kono iki? Lho, saya seneng. Macul-macul lak saged lho. Macul apa? Di sawah, Lah bengkok sampean iki. Sawah sapa? sawah ganjaran. Ganjaran apa? Jare dadi lurah. Wong umpama dadi lurah aku iki.